Krungu adzan subuh wayahe tangi. Rutinitas wong wedok tangine pol isuk, turune pol wengi. Buka lawang isuk-isuk kok isih peteng. Wis gek jang raup wudu terus subuhan. Bar ngono saurunge masak iki dapure disaponi dhisik, Cak. Ketok resik lan nyaman dienggo masak. Masake wong desa ning pawon kaya ngene wis biasa, Cak. Dadi ora kaget nek gas iki entek. Cukup kayu ae wis iso matengno panganan. Wis, ayo persiapan masak, Cak. Iya ya, Cak, dina iki aku ape masak jangan asem lompong. Goreng iwak anyaran karo nyambel iwak panggang. Ketoke seger, Cak, mbayangno sik ya. Kas geni terus langsung ae omprengku tak tumpangno, Cak. Iki tak sambi karo ngoceki lomponge. Ora dioceki, Cak, cuma dibeset-beset kaya ngene ae. Diiris ben rada cilik-cilik, engko nek mangan ben gak keloloten ya. Lompong utawa batang keladi iki dijangan asem ngene seger, Cak. Kowe wis tau njajal ta urung? Bar ngene iki langsung ae bumbune ape tak ulek ya, Cak. Bumbune simpel mok lombok, bawang brambang kei terasek. Bar ngono langsung ulek ae sampai lembut. Terus sisihno. Banyu sing tak godhog kabeh gonjangan iki wis umup, langsung ae bumbune tak cemplungno ya, Cak. Langsung ae dikei uyah, gula, kei obat masak utawa micin ya, Cak. Lanjutno iki lomponge dijegurno, Cak. Diudek-udek enteni sampai umup leguduk. Sambil ngenteni umup, iki aku ape ngisi iwak, Cak. Iki jenenge iwak lentreng nek ning desaku. Sisike kuandel, rine akeh ning iwake rasane gurih, Cak. Wis resik bar tak sisiki terus tak umbal, langsung iki tak marinasi ae. Ben rada asin tak tambah uyah sithik ya, Cak. Enteni sampai bumbu meresep. Lah iki janganku wis umup leguduk. Delokne, Cak, lomponge wis medhok. Siap dientas. Bar ngentas jangan langsung ae numpangno wajan kei lengo ape nggo goreng iwak, Cak. Wajane wis panas langsung jegurno iwake. Dijegurno digoreng ngantek garing terus diwalik ya, Cak. Bar diwalik langsung ndagake tinta sae ben gak gosong ya. Lengo tipet nggo goreng iwak langsung tak jeguri lombok bawang brambang. Ape tak nggo nyambel iwak panggang. Sambil ngenteni lombokku mateng, iwakku tak dokok piring, Cak. Lho lombokku wis mateng ae, langsung iki ape tak ulek tak nggo sambel. Dibumboni uyah gula micin ulek sampai lembut sik ya, Cak. Baru iwak panggange didedeli kaya ngene. Ning nggonmu ana apa ora, Cak, sambel iwak panggang kaya ngene? Iki enak lho, Cak, aja salah. Jangan lawohanku wis mateng kabeh, ayo siap padha sarapan. Jupuk sego ning piring, kei jangan lompong, tambah iwak lentreng terus sambel iwak panggang. Jan suwedep, Cak. Karena aku wis lesu, Cak. Iki bojoku karo anakku wedok tak tinggal ya. Pokoke aku ndang sarapan ae sapsep-sapsep karo anakku lanang. Ayo mangan.